Aduh. Trimana Joko berek ta ya apa aku arek. Ono wong ngitung dadak diurak-urak iki. Wis ngidung kene rek. Sik anu dudun limomu. Lho, ya pinter ya sing mencu ya sing didodok. Sik, dudun loromu. Wah ya. Sik dudun dengkulmu ya, Pak. Gak gelem nakal ngene iku jenenge. Lho, Ri, kon krungu ae Ri. Kon panjak kon nutuk dengkul ya apa. Lah ya lek pisan-pisan cek tau ketutuk mosok nutuk terus ae. Wah. Ya apa lho. Kon lha apa muror ini? Panjak ngono minangka bojone ludruk goblok. Oh, dadi iki bojo-bojoan ngono ta. Bojo nyambut gawe. Oh, dadi nisor karo ndur padha ae. Ya kudu seimbang. Kon dene lha apa karemu? Lah timbangane kon nutuk. Kon melok duwe garapan ya melok ae. Kon wis tak tilap ta kon kok melok ae. Seneng kon anak kancane. Dandange angop ngono. Kon iso ngitung ah? Lho ya iso, ngene iki panjakmu. Perlombaan ngitung karon. Ya tutun kalem-kalem iki. Kalem-kalem digerabak ae sing mentol atos iki lho. Ya sing siji apa sing 6 apa sing loro lak ngono. Sing 6. Ah. 5. Entar 5. Oh, tadi 11. Aduh, tengah. Biasa. Ngepos ya? Iya, pos. Pos apa? Posan sweet. Ya pos jula-juli. Nani. Lho kayak sing dhisik biasa ae lho iki. Ketan kolok gempo legi utange nyelek nek nyaur kolok. Sing tepa apa lho? Nyaur wedi, ngerti. Apa nyaur kolok? Sak minangka anune ta iku. Dodol tinuku lho. Ya lek dodol aja larang-larang rendeng. Iya tak doli sing murahe. Kok nek tuku kudu gede ojo utang lah. Dadi duwe kadu duwe ya utang. Kena ya lho. Iya. Ya lho. Lah kon mang tak delok kaya gak muni tak saut kon melok muni. Dari kon ngidung. Lah iya, kon iya. Jangan lho. Iya. Amir Samar. Ojo nang Umar. Ayo Amir mbek Umar lah dulure ta. Dudu Umar. Oh, kate gawe ta kon. April Mei. April itu. Bener Bener tadi aku malah mencel lagi bulan. Ayo lakokno. Lagu nanti. Lagu mundur ah maju. Ya maju. Oh maju. Ayo. Maju kok. Maju. Ganti lah. Iya, Ri. Kok niku ngomong apa yo? Angkat. Kene opo lo? Gak kena apa-apa, Ri. Apa sih gak kena apa-apa? Iya, ana terus ya. Ana terusane lho. Gak perlu. Gak kena apa-apa. Kene opo lo? Kon kok plelak-plelek. Anane plelak-plelek, Ri. Aku maringi cai tetel. Opo sebabe lo? Awakmu ayu ngedol. Anane aku mlayu ngedol. Bapakku tekor. Opo sebabe lo? Awakmu kok gak muncul. Anane aku gak muncul, Ri. Aku wingi dekem ana lor. Lah wingi kala Iya. kok mlayu ngetan. Anane aku mlayu ngetan, Ri. Aku tak
teka kulon opo cepepe awakmu kok gegeran anane aku gegeran aku enak turu ya tong-tong ngulon kene opo iya siramu kok gondol anane gondol mari potongan kene opo bojomu kok ngambul anane bojomu ngambul tak gunduli gak gelem ri kene opo tapimu kok bere gak beri sebab sapi lanang kene opo iya bojomu kok bore kon tak kandhani ri anane bojoku bore sebab mari ketok sapi lanang apa sebab pelo iya tapimu kok keren anane keren iku sapi cikaran ri apa sebab pelo iya bojomu kok mencureng anane bojoku mencureng sasak bojoku kepingin nyikang ning koning mangkung nang kali aperek parihane rek sapa wonge gak kudu ngeto lenjer kuning nyenenno ati sapa wonge lek ngene iki gak kudu kula bongkotan awan-awan lo lan udan wedo waduh sore titi gremet sengge apa wis apa dadi prawan ojo plera-plera nek plera adik aku adikku kabeh marai ketiban rodo papat arane praoto nek rojo teluri arane demu bojomu kok pegat kondare kene pengaruh belani prawan ayuri sing mari di heret-heret demu sikil papat iya ri arane sapi ono cekel papat ri arane jarah awak marat lo dadak kepingin rapi bareng nekat rapi dadak tanggaku ini dicak-cak jaran ayo nekat iku kari untuk ngeban terus ayo apa jenenge lerekno bisa kon Des lerekno kalian ini ya Pares jangan iya yupainten keleleken cendelo nyekat semanten piatorkan Karudin ayo
niku takonmu kerepoten ri. Olehku golek sampe bingung. Alah apa golek aku? Lho golek aku ya apa sih? Lah, Iku lho golek pariang. Oh. Golek pariang lho. Golek parian lah. Iya, masih sak pinter-pinterane lek konteter terus ya dengkel ri. Kok niku. Oh, lah nek padha dagel lak iso ta. Sopo dagelan? Kono Lah. sok ngawur. Kono iki aku iki mantune kawedanan. Kok iso dagelan iki. Sopo sing tak dagel sih coba? Lah siapa kon dageli apa? Ya wis sak donya iku lah sak kaset 1000 ya. Senian. Sama bisa ayo nyambut gawe pancen lek gotong royong kuat. Iya enak pancen. Wong enak kanca siji gak koyo kanca sak jagat tak disikane iki. Pangan dhewe. Kancane gak dikeki panganan belas. Lho lah rendeng-rendeng ate ngekek mangan kanca. Ya peok. Oh ya aku deleng sumpahmu ta lho. Sumpah ya apa? Saiki lek ana daya katik rada merengut tak suguhi ri. Tapi medaya buka lawang wis pringas-pringis. Wis gak ono suguhan belas. Ya gak ngono maksude ngene lho lho. Mergo gak urung iku mesti tunggale jek ingenane kae. Gone. Menusuk perasaan Sapa mbuyu teko mbuyu? Sing mbuyu sapa? Oh, Munawa. Wis iki ratune dagelan iki. Ngomong badut. Kaya sithik wanyene gak sampe kepaten pangan iki. Iya, Kak. Piye ki ono. Lho ya apa? Iku tanggale dibagi dina iki rono, tanggal iki rono. Winginane kulak gedondong nom-nom. Sapari durung ngero iku apa lho. Nek aku duwe kitab kadamakno iki. Jane mendaya iku sing tak kira iki ana omah tak gak iku ana iku. Oh, dinane paceke jero kon iki. Lho ya. Tapi sabane bengkel terus saiki. Yo golek umur-umur sing wis rusak iki. Lumpukno dol kilo. Umur saiki ngeber ngono. Tekan ndi? Ya apa, rong dino tak golek iku. Ana parlu tadi. Ana parlu. Enjele. Dura kriwan grojokan metu iki. Awakmu kena perlu. Ya anane ndoleki ana gawene rek. Ana apa sih? Coba kok sawangane waduh, saiki petekan barang. Ya iki godhek sepatu. Cara biyen petekan. Mari potong. Mari potong. Belakane ya bersih. Jane dadi kemanten ya. Kok ngarep sifrek potongane itu kok mburi koyo bathuk mengkurep. Iya wong jan tak kerik beling iki. Ya iki sing darane potongan kadal menek. Kadal apa? Kadal menek. Dudu. Iki gak ada menek tekek keplorot iki. Kan iki apa rabi ya? Iya. Wah, nyebut war-war. Tas pegatan rapi. Oh, balen mbek lho, balen. Sing rapi sing dhisik ngomong nang aku, Dik, mbenen sepatu elek-elek. Enggak sih manten kok golek sepatu elek-elek. Nah iya. Karo aja mringis Mas, wedi dhewe aku takno. Engko nang nyatek. Aku gak guyu lho. Lah apa? Soal ngene lho, aku sing tak jaluk tulung maneh sapa maneh nak gak saparian mek kon. Iya jujukane mesti rono to ring. Iya terang-terangan ae. Nang dia wis gak wani wong gelek ketatalan wis gesok. Balik-balik njaluk tolong terus aku. Omonganmu malah mblakrakno wetane kali ngono iki. Terus ya apa sih? Ini lho. Heeh. Karepku aku gak njaluk tulung sumbangan ngono enggak. Iya. Iki lho gawe loro pangken iki. Gawe piro, Kan? Kira-kira ya 200. Enak nang lho enak nang didol maneh. Gak ngono lho. Adate loro pangkon iki yo kanggo kemantenku sito. Nah, nek kepengin loro pangkon diserahno iki apa? Pak Tarsi. Pangkone lak loro nemen pangkone. Iya mergo mari ketampok parut yo apa. Papari. Iki lho ri jago iki lho ri. Oh, jagoan ta. Iya, lek arek jagoan iki ngene nggonku ana Simo kono tukang anteme arek yo. Sopo? Yo kancaku dhewe. Ah wani arek tansi kumul iki. Wong jago kok jagoan. Wis omong arek mlakrak. Kayak pitik iki lho ri. Nah, iya ya. Besok gak tau uru ri. Jajak sumpah-sumpah, Pak. Kanca dhewe ae wis. temen ta. Lah, engko teko kono mlaku ta teko ngarake mlaku. Pengiringe ta. Iya. Sing separuh numpak, sing separuh ngawang. Lho, Ah, kok iso ngawang barang kon niku. gak ono lek adat kuno lak mlaku ah. Iya biasa. Kurang kilo sih teko manten lanang nang kemanten wedok. Kira lho wong kira-kira 600 kilo ae. Wah, 600 waduh niku. Ono 4 kilo? Gak ono lah. Oh, ya wis, engko dimut montor dhisik. Iya. Ya terus mudun. Mudun terus dikarak. Kira-kira kurang 1 kilo
engko pengiringi ya apa berangkang apa? Ya apa? Berangkang apa? Ngomong-ngomong ngono dimut getek enak. Mergo kebanjiran kemanteni. Wis berangkang iki lho ya mlaku kalem-kalem. Biasa. Terbangan. Oh terbang. Oh nek terbangi. Lho sapare tang bing. Duh. Ini lho ya. Iya. Tang. Siapa? Perang ding. Ah, Iya. iki Nek kok. nggonku tang cacem. Catut. Iku lah balongane obeng barang iku. Kok Oh, lho, iku ana kembang mayange. Lho kudu lengkap iki. Lah peno Godang. kok mlaku ta? Lho ya apa? Ya apa rek kiwa tengen kanca. Kacamataan ireng biasa. Eh? Kacamataan ireng biasa lek kemanten biyen. Cek ta. Heh. Kemanten kacan moto ireng iku kemanten tak kentruk. Wis gak maju lho, iki tahun piro? Lho, lah saiki Kemanten masa kini. jare lah kok dikeki anu apa loro panggon barang. Lho ya. Kudu disesuaikno. Lek biyen iku loro panggon manteni ya. Iya. Mesine dhuwur iki kopiah, Kopiah. kacamata, terus ya untune iki dilong loro. Iya. Iya. Nah, untune Munawar dilong loro lah lunas to. Kemejane putih, Oh, ya kemeja jase putih. ireng cekak. Iya. Setengah gak sedenge lho, Rik. Iya, dasian ya. Terus sepatuan, Mm-mm. kadek kaos kaki. Cuma sepatune CC. Sepatu CC nyene biyen iku. Ngono ya. Iya. Sisiane apa? Digondolke. Ah, ya kak sepatu sisi lo selop lho selop. Oh, selop. Selop. Iya. Celonane kudu nyar iki. Iya. Siapa sing diselop iki? Lho anu. Siapa? Oke. Pasman tuh. Semane Pasman selope Pasman. Boleh tirek. Gelem, Lah, selope kan Pasman. Pasman ini saking senenge karo selop lan Oh, digawe lan betul. disuwun. Selop lek gak tak silino tanggoku, ya. Anu, sewek. Sewek ta. Sarung. Sarung Bali. diselang nang Bali ya. Adate sing kanggo gendong loro pangkon. Aku titik-titik naluri omonge wong tuwek ri. Lho cin digendong iki. Lho iya pelangi-pelangi. Pelangi ri. Kabien Apa? opine Jambe. Apa ari pelangi ri kok arek iku Kemanten kemaki. Lho gak ngono, Mas wong elek ya aja delek-elek nemen. kanggo gendong loro pangkon pelangi Mas. Cuma payunge. Saiki payunge Munawar kudu. Ndongkon kono ndok kuburan niku. Kon ngalep takon Dadi mane nganggur. Kok omong-omong niku. Nek payunge biasa rek. Iku disediane mek kanca-kanca. Lah iki payung lawa apa payung kalong? Kari nari ae. Kalong lho. Njaluk payung parasit ae. Dadi kon kemanten dikarak teko ndukur, gantung. Dirutuno. Iya, Budal ngarak wis wedi dhewe aku iki. payung muda-muda ri. Ya Dewe dadi kemanten wis bebelan cabut tangan dibebel lho. Lek ngene gak koyo kemanten koyo Bandar Dadu kalah iki. Wah, payung muda nggon kono. Lek payung muda lek si ono lho. Iya. Lek gak ono bal muda ono. Balmu to. Bal muda lah ono bal biyen muda. Iku di deleng nggih dhuwur udeng ngono. Selikur bal. Kemanten kok apa nang onderdil olahraga ya. Kok bal muda barang. Ngene. Nggonmu gak ono wajan-wajan rusak. Lho, iku luri-luri. Wajan wis rusak nggonku. Sapa? Nemen wis petor ya. Kok wajan ngono. Wajan. Wajan gak duwe. Kucing remak kon niku ngene. Wajan. Wajan sing kokro omongane arek-arek iki. Ngene lho. Bar kon golek pacul bugingan. Iku penting, iku Digaya apa? Nerang udan. Terang nek nerang udan serang napa Armin ya wis. Beres. cuma syaratnya pakaiannya kudu digawa, diuncalno ndur wuwungan. Iya. Kira-kira 5 setel sing anyar-anyar tok. Ya. Iku iso terang. Perlune kan dudono penonton sing disikan piro. Jadi aku sak durunge teko, pakai aku 5 setel sing nyar Diuncalno. nang payon. Payon gak usah dipikiri bah ilang bang gak iku urusane wong jopo. Kira aku dadi kemanten rong dina lak dadi taksan kota aku. Ya, dalu-dalu dijopuk war. Aku syarat tok. Syarat. Manten iku digironi biasa apa giro ya apa enak? Giro talun apa giro garum apa giro blitar? Lah apa? Iki lho giro welingi. Giro becek lho. Loh,
Becek. Lho becek ku murah. Wah, ya. Daerah Kediri ku sak pencuk 50. Apa iki? Teko becek. Wah, yo wani bekecote. Kok iso? Becek barang. Sakno rek manten dirusak rek. Ojo ta. Yo. Iya. Aku metuki kon iki mang ngene, sak perlu kok jare njaluk bantuan sumbangan gak. Gak usah. Gak usah bantuan. Gak usah. Banyonya gak duwe kok bantuan. Omonganmu. Nah iya. Jaga gengsi aku iki. Ojo rabi mari wae. Lho. Kon iku ngemano nang umurmu. Kekuatanmu wis berkurang. Kon Lho, ora tak dadi tak nyatiri. Engko Dadi rong aku dadi dino. kemanten oleh 3 dino terus mujur ngalor gak apa-apa aku. Tapi kono resep. Ono resep. Resep ya. Tuwa wonge tapi kekuatannya pulih nomane. Kok nek gelem tak kanani. Ya, iki lho. Ya. Ya. Suntik baygon. Iya. Gelem ah. Ya alung anu. Dadi masih gak klamben gak dicokot lamu. Wani banyune suruh goblok. Apa iku gak cocok sing mandi takonan ae lho. Iya. Takon Mas Subadi. Apa? Lho, abate tikus. Arek iki manten, kon dadi manten temen tangga. Kok temenan iya. Engko lek aku ngapalno loro pangkon temen-temen pas mburi mbreset. Ojo sama disinan. Ya uang muka dhisik Iya, rek. iya. Uang muka Itu saiki. urusan gampang. Lho masih kanca Iya, kadek uang muka gak iso. Bar. Daripada kalah orang, Ya, anggo kalah untu. dipilih kalah uang. Kalau nang kalah untu barang. Yang Jadi iya, pira-pira kamu ngomong syarat aku ae. gak patek merangsang perkara karto. Ana dhek pira wis. Engko jagone tak anune. Yuk, engko jamu cap jago iku ana tuwek jagone. Iku Kok iso nang jamu-jamu tak jago. Panjere war. Penting ku panjer pun kok tali. Kota. Sembarang nek dibutuhin tenagane ku taline dhisikno. Tanggal 2 ku nek iso ya kaya ana season. Gampang. Iku gampang. Iya. Awong jarani kanca, aku mek ngene tok. Meriahno aku dadi kemanten. Wah. Kuwi apa? Menawa rek pelawak dadi kemanten. Ojo kuwatir. Nek sampe mbesakno loro pangkon iki sampe jatuh. Oh, temenan. Utawa sampe keliru. Izin. Waduh, izin ku ya apa iki? Mulane Iya. masih dikarak mesti ramene war. Soale- Mergo engko lek kon minggir-minggir kok tak jurungkakno mesti rame. Jelas rame. Ojo kuwatir rame-rame. Mesti dikeroyok arek cilik-cilik. Waduh sabuke anyar rek. Nyar untuk. Iki wis bayar piro iki? Paling ya kayak kredit nak Abang Panci. Gak re wong sabuk mek 2000 ya tuku lho. Waduh kuaku nih rek. Ya iki sabuk tapring iki. Endi? Iki waduh bolongane 2 liter. Iki wetenge malah malih wetenge iki. Malah malih. Oh, malih-malih. Wis ngene. Iya, Bang. Jodange kon tak pasrahi. Iya wis. Nek omah wis ana sedia loro. Lah iki kari isine. Iki. Lah kan kari milih ae dijeni wedi tak gerakan. Iya apa sih lho? Lah jalane bantuan tangga war. Tepari beras-beras Nuri. Nah, biasa ya dadi tetel Ini gedang. ya tak jalukno bantuan tanggoku ya tak tarikno sak cingkir. Engko sing gawe kuburan kok gampang urusan iki. Kok tambang guyu dibantu kancane dakno. Wong dadi kemanten kok malah dadi mayit rek. Sadurunge buyar lo. Apa? Nggawa plastik rada ombo. Sajene. Iku penting. Iya, penting. diselametno arek-arek sing ndok omah. Meneh sing akeh Perlune ngandhek-andhek. tanggapane cek akeh. Ya loro Iya. pangkone perlu tanggapan arek. Heeh. Murane. Istilah dari wong tuwek-tuwek. Iya. Kemanten budal. Iya. Biyen-biyen iku lek buk tertek lek dikai sok bakal. Ancak-ancak. Ancak. Ancak, iya. Dadi kemanten sak durunge melangkah tertek. Iya. Utawa jembatan niku wis pasang sok bakal. Perlune apa sih? Mm-mm. Sok bakal dipasang. Iya, iki lek Meroi kaki. Lho iya, Meroi. meroi kaki danyang nyai danyang sing mbau resa sing dinggone ndek kene. Nah, Oh, dadi keturutan besok dadi manten iso ono nisare buk kono. kalau maksud iku gak nemoni alangan. Nah, rungokno. Gak nemoni alangan. Oh iya iya. Cek gak ganggu. Dadi apa, mlaku ku- resiko apa-apa. Iya, mlaku iso gangsal. Heeh. Iki lho, gangsar. Tapi pring nek gak pring petung gak oleh ri. Dadi buk situk iku kudu gawe ancak pring petung kira-kira 2 lonjor. Dadi ancak situk 2 lonjor. Iya, nang diseni legen, Mas. Ojo pring betul. Nek terus kemantane ngarak iki nglangkai 5 tertek. Ya pringe iki 2 prautu rek iki. Wis tak perkara ancak mbok lak diatur ambek sinomane dhewe. Patahe sapa patahe? Nah, iki patah munali ya. Lho. Heeh. Dadi
persoalan iki ya berat. Tanggal piro? Iki tanggal 6 ngarep iki. Malam minggu. Malam minggu. Waduh barengan iki. Barengan. Tapi kono kena direken pokoke kono ya persekote dibalekno dhisik 50 engko tak rekeni sing kono. Oh iya. Kono diundur ae. Sepurane Mar. Iya, barengan tanggal 6 iki. Kartolo kan besakno wong lempu. Persekotmu kon gawe ndek kono piro? 50. Tutupe wis tak tutupian kloso elek lho. Oh ya pokoknya sing penting aku kanca lho. Iya. Dadi padha junjunge. Iya. Aku masalah ro pangkon junjungen cek iso berkembang. Nah. Lah perkara pernah dadi manten ya tak umumne. Menawar dene. Dadi gendera-gendera dipasang gombal-gombal bareng pasang kabeh meriah-meriah. Iya kan oleh komisi. Lho. Oh tadi kemanten kok tambah le komisi. Besakno kok larang-larang. Tawakno 35. Ringan-ringan pokoknya maler lho. Iya, lakon kok sapa war biasa mesakno lho iki sing ngomong sapa hari ya, Mbak. Sapa iki Kartolo. Nah, dadi wakile Pak Munali. Lho iya. Iya. Dadi Piro dik nek sumbangan wis piro 3 juta. Belum nih. oh ya pisan tok ae rek. 3 juta. Ya wis tanggal 6 ya. Iya temenan lho. Malam minggu ya. Malam minggu. Ya wis. Wis tak tinggal. Ya tinggal. Tote 2000 dang ya. Iya. Sip. Oh, tak norek manten anyar dirusak kok karo-karuan ngono. Lah iya sik kemini. Iya. Titik rapi. Mlakune wis ngebok ngono. Oh, sandale entek sisis. Iki kok yo tanggal 6 dadi manten, mulai tanggal 4 wis neretek wis. Iya. Oh, wis gak turu-turu golek silian. Tapi kamu pokoknya gak golek lagi kaset. Ri, ayo nanggonku ngapalno catetane loro pangkon iki. Bener ta? Iya. Tak apal dimain sesip. Oh iya ojo sampai rusak perkara iku ya. Oh iya ya. Iya. Ayo. Pastine. Enak. Apa sih, Pak? Kono ku ya apa karepmu lho ya apa sih? Bapak iki ya nata anak bener. Gak ana ceritane wong tuwa iki ape nyemplungna jurang kenistaan nang anak. Apa maneh kon dadi kemanten. Mosok gak ngerti sih sing darane kemanten ngono uripe swarga donya. Dadak kon enggak lenger-lenger, tola-tole, sawangane suram durja. Terus apa? Mingsek. Bapak bondone iki seneng, Pak. Lho gak seneng mbek wonge kok. Lho, lah kapan maneh? Bapak iki ngenakno kon, pupuk bapak si Odit. Ya apa rek? Mau Pak wurungno mari, Pak. Aduh kon iki niru sapa bebekmu gak ngono kon iki. Dadak warek kok tuturane tambah suwe, angel tuturanmu iki. Wah, aku wis seneng sekolah kok. Lho, sekolah tetep sekolah. Ya wis gak oleh. Lho, gak oleh apane? Bojo yo gak oleh sekolah. Ya diatur Pak. lah iso nak kuliah. Ngono lho. Ngerti ya? Dadi mari kawinan kuliah. Sapa ngerti besok kon iso dadi pilot. Lho. Iya ta? Oh, arek kok tuturane angel temen kon niku. Angel kon niku. Oh, arek kok lolo. Pak,
aku mau Pak gak lungguh kene Pak. Lho lalu ngendi? Lungguh gerdu ape iki kene? Ape jaga gerdu aku niku kemanten kok peringisan warek kok. Apa iki? Oh, iya lah. Iya. Dengarin. Nggih. Nah, tapi perjanjian sampean. Lho aku janji apa iki kan? Lho sampean terus jagoan. Asale iki Waduh iya lah. Iya, iki ngene ya. Sapi dadi kon apa jenengmu? Sapari kok sapi. Oh iya sapari lali aku nak. Soale jagoan tetep jagoan. Nggih. Aku njaluk tulung. Rame-ramekno. Iki apa carane terope Pak Basman iso rame ya apa carane? Ngeten, kepengin rame nggih terop sampean iki dirobohaken mawon. Oh, ngawur ae. Wong terop kewan tamune mawon, Pak. Apa? Tamu sampean iki kata supel pergaulane kali tangga. Iya. Nggih rame terop sampean iki. Oh, ngono ya. Nggih. Lah saiki ngene ae ya. Nek soal iki tak sono garek kon. Nggih. Wong tanggapane ya cukup ya ta? Nggih. Pokoke nek jagoamu iki manuk kene mang apik. Nggih. Nek aku digawe tak tanggapane. Niki kan jam sekawan ngerek lho. Ngarak. Ngarak ngerek. Lah kok belum dikerek. Lah ini minggir aja cilik minggir. Derek. Kula aturi mendel sedaya nggih. Rene terope Pak Basman iki ajenge ketamunan saking manca desa. Monggo disambi. Kuku. Monggo disambi Dik. Monggo Dik disambi Dik. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tejo Sulaksana tejane wong anyar katon. Ilang tejane cumlorot sak sada lanang jumleger kari menungsane. Derek niku sinten namine? Oh, nggih. Kula Pak Cukup yogane Pak Turah. Artine cukup sing disandang lan sing dipangan sampai turah-turah. Lah nek mun turah-turah kula niki kok nggih diutangi sedo. Kula dhewe golek utangan gedebekan ndakne. Lah sampean niki saking pundi pinangkane? Kula saking Suralaya Adilinuwih. Artine Surawani Laya Pati, Adi Bagus Linuwih samubarang kalire. Lho ngoten lho, Derek. Oh, dados ngoten. Nggih, ngoten niku. Jrentre pokoke. Nggih. Lajeng panjenengan menika sinten? Lan niki dosen pundi? Nami kula Darmo Julik. Artine Darmo niku temen, Julik niku duta perwakilan lan niki dusun Karang Kadempel. Oh, dados dusun Karang Kadempel. Nggih. Kebe saking Suralaya dumugi Karang Kadempel. Ngriki napa sampean padosi, Dik? Sing kula padosi akik. Pun ngoten ta. Madosi griyane Mbok Rondo sing gadah petetan pitik dara aran Sekar Jayamulya sing dereng rontok sarine. Lho, lah nggih ngriki sing sampean padosi, Dik, cocok nggih ngriki niki. Wah, nek ngoten dapur kleresan mapan kebeneran nek ngoten iki. Enten paribasane, Dik, tumbuh oleh tutup, bantal oleh golek. Sampeyan kok pinter paribasan sampeyan iki. Kula niki golongane seniman. Nggih. Tebe saking Suralaya, lewat dalan pundi sampean wau, Dik? Liwat lorong tengah, kiwa tengen Karang Kitri, kadek numpaki jaran napas. Loh, jaran napas? Nggih. Lajeng pirantine jaran napas niku napa, Dik? Niki kula genaken. Nggih. Lise, nggih, gemi setiti hati-hati. Cemeti ati suci. Tropong wascita lair terusing batin, lapak sadat panetep panotagamu. Dik. Pun ngantos kados dalang ngoten kok, Dik, kados rumen kula dalang gersang niku. Oh, nggih. Tebe saking Suralaya dumugi Karang Kadempel mriki. Napa mboten kendel sampean wau, Dik? Lho, kula kendel nok kutha Mesir. Nggih, griya sampean niki sing kula sir. Oh, nggih.
Lah saking sampean beton niku napa? Niki ta. Nggih. Niki sawung setawana. Tegese, Dik. Sawung jago. Seta putih wana alas. Nggih. Terus candrane jago niku napa mawon? Wah macem-macem derek niki. Nggih. Sik sampean terangaken siji-sijine. Siji-sijine. Nggih. Napa mawon ndugi pundi sing sampean takokaken kula jawab. Nggih. Lah jago sampean niku ndase niku sing diarani ndas napa? Ndase cepuk emas tunggul naga. Nggih. Lah gulune, Dik, Tunggul wulung. mripate Merah delima. kenggere. Emas berlian. Cucuke Aran wesi pulosani. lah kupinge Suling Bremara. jembele Sumber Kamajaya. rawise. Cindiamo. Dik. Nun. Kari situk niki, Dik. Sing pundi? Kula jenenge ngomong kok sungkan. Lho. Mboten napa-napa. Mriki mboten enten wadi. Nggih. Iki enten jlentreh dewi-dewi. Mari rawise niku dadak lah teleke, Dik. Oh, dadi takon ikune ta sampean? Nggih. Wadah rasa. Kuwayan. Nah niku wau sing jenenge ketenane wau. Wadah rasa niku derek. Lah guayane, Dik. Nejo warna, Lah ulese, manca warna. lho kok saged manca warna napa dumununge, Dik? Ana putih, ana abang, ana kuning lan ana ireng. Oh, nggih. Ho ho ho. Niku nggih dumununge, nggih. Lah maknane, Dik, coba sampean terangaken. Nah, niki ngeten. Siji-sijine. Nggih. Putih nok wetan panggonane, manukane kuntul. Gunungane kapur, segarane santen. Kembange kembang cempaka. Kutane sloka sing mengku Bathara Guru manjing nok ati suci. Oh, nggih. Nggih ngoten. Lah sing abang, Dik. Nek sing abang niki nok kidul panggonane. Manukane ulung, segarane getih, gununge geni. Kembange ora waribang, kutane tembaga. Sing mengku Bathara Brahma manjing nok Durga Mangsa. Nggih. Sampe kudu watuk kula niki. Lah sing kuning niku, Dik. Nek sing kuning niki nggih, kulon panggonane. Manukane kepodang, segarane madu, gunungane welirang, kembangane kenikir, kutane kuningan sing mengku Bathara Kamajaya manjinge nok kebraen. Sanes braon lho nggih. Kebraen. Braen nggih. Lah sakniki kantun setunggal. Lah sing ireng niku napa maknane, Dik? Sing pundi sing ireng mentil iki ya? Oh, maknane niku lho ireng. maknane Oh. niku. Nggih. Nek ireng niki enten lor panggonane. Manukane gagak, segarane nila, gununge areng, kembangane menteleng, kutane wesi sing mengku Bathara Wisnu manjinge nok sipat kelanggengan. Oh, dadi niku jlentreh. Niku jlentreh, Der. Nek ngoten bersejarah nggih. Wong nggih, kok sampeyan niku kandhani kok gak percaya. Lah sakniki suwiwine. Nah, suwine blah jagat Sikile, Dik. sangga bumi, Jalune. sipat jentik gumala netra. Nggih, amit sewu, Dik. Monggo-monggo nggih. Pitik sampean iki mboten tau tarung ta. Lho, pitik kula Nggih. dereng nate tarung, Derek. Tapi jalune kok budel ngoten. Lho. Tapi lek kadung tarung, Nggih. tarung sepisan kenek jalune pitik kula abuh nih. Abuh, Dik. Nggih. Mboten saged waras rong dina tabune. Saged waras. Lek pun 9 wulan 10 dina saged waras lek dicelukaken dukun bayi. Gendhi ta. Nggih, nggih. Kok sampean kok malih mblarar ngriku sih, Dik? Lah cakar, Dik. Apane? Cakar. Cakar sapu jagat, Buntute, tebusak uyun sineret, kaya mega diapit klowung, kukune. lempu yang aking. Lah sakniki pakane, Dik. Pakane mboten mesti. Nggih. Lah Nek pakane mboten napa? nggadhahi yatra nggih sego jagung. Nggih. Kok sampeyan niku mblakrak pakane bareng Ini ngene. apa sih? Pakane sego putih, iwak ati jangan kluwe. Oh, lah maknane, Dik. Lho, maknane ngeten. Nggih. Sego putih niku nek wis suci. Lah nek wis suci kudu sing ati-ati supaya luwih-luwih sing disandang lan sing dipangan. Lah ngombene, Dik. Ngombene wadah kawah candra di muka. Isine banyu durga pangongso-ngongso. Lah sing ngombene niku sinten? Mboten mesti kadang-kadang hansip bareng nggih. Gendek
Nek ngomong sing gendan apa, Dik? Lho nggih pun dudu Nah, mawon. enten Kula sing niki ngomong. bingung. Ngendi sik? Sing ngombeni dulur 4 5 badan. Sing Nggih. 4 manjing nok keblat, sing siji wujud. Wujud. Wujud Tanjung nih lho, wujud Tanjung. Nggih wujud iki lho. Oh, bukti ta. Nggih. Lah maknane, Dik? Keblat niku wetan kulon, lor lan kidul. Dene wujud niku rumiyin tukang potong. Oh, Kanca kulon, tegese wujud niku pancer derek. ngoten ta. Nggih, Lah sakniki pangkringane, Dik. pangkringane Kajeng Kruda Mandera. Peturane? Dalem Madigondo bantal piwarah kemul pitutur. Dene kurungane lair lan batin mudune jengkar guling kursi gading. Ngoten ta. Lah kok jago sampean niku mendel mawon. Mboten saged kluruk ta. Lho, nggih saged derek. Cuma sak umur kluruk pisan tok. Kluruke sampe Nggih. kluruke aku ya oke. Kluruke wayah jam 8 esuk metu nok ngayunane Sidodadi. Diapit lan diadepi para priyayi diulang Bapak Naib. Lho. Nggih, nggih. Nggih. Lah sakniki kula takon, wulangane napa, Dik? Laras kalih agamane. Dene nek agama Islam nggih diulang syahadat. Lho, ngoten lho, nggih. Oh, lah niku wau sing sampean maksud nggih. Nggih, ngene ku wau. Mudune jengkar guling kursi gading niku, Dik. Napa maknane, Dik? Nggih sak lebete lan sak jerone gerdin. Nggih, jodo siji tinawonan. Nggih, bekupane jero turon. Isi putri kaudanan sang putra niba pangkon. Oh, ngoten ta maksude. Kula lek krungu turon kudu ngantuk mawon. Lah sakniki Dik kula takon malih. Nggih. Wetenge niku isine napa jago sampean? Kok niki bingung kula lek ngomong niku. Nek weteng niku. Nggih, nggih sampean jawab sih, Dik. Nggih, sampean wau pun jelas ah. Nggih, jelas. Sing sak lebeting sak jeroning gerdin wau. Nggih, Nggih, jodo siji tinawonan, bekupane jero turon, isi putri kaujunan. Nggih, Sang nggih. putra niba pangkon, nggih. Lek sampean takon isine wetenge nggih. Nggih. Wetenge isi beras, endhog lan mas. Nggih, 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 nggih. Beras tegese iber-iber, ojo sampe uwas. Dene endhog urwa dadare, yen emas werwa gram-gramane. Lelere. Werwa lelere. Kula niku nek kelungu gram-gramane kok deg-deg mawon, Dik. Saniki Mas mudun arek, Dik. Nggih soalé sing dhisik kadang sampean sekolahaken. Lah sakniki telene, Dik. Isi Napa isine, Dik? nggih isine Raja Brana. Mas Pecis lan tigan lantaan. Mbah Blowo isi ketumbar lan mrica tegese kemantene gak bakal diumbar tapi bakal dilolo. Nek ngoten, sakniki kula pun jelas, Dik. Jago sampean niku jago petingan, nggih? Sinten jago niki? Nggih. Lho, ya napa Jago sampean niku? pawijen. Lho dasar kepara nyata niku. Ya napa? Sane jago sembarangan nggih. Mboten, sane jago ranjen niku mboten. Lah nek ngoten, Dik, amre saene monggo seduluran kali kula jago niku kula peke. Pak Pek, Pak Pok ya napa sampean niku? Ngawur. Mumpun ndejer perkara lho sampean nggih. Lah nek perlu nggih kula rebut kanthi pecahe dodo utahe ludira. Lho. Nek saged nyempal bau kula, monggo sampean rebut jago niki. Lho, Dik, sing awas hati-hati lho, Dik. Lho, Sampeyan nek leno lho, ilang duit sampean, Dik. yo sampean niku. Ayo, Mbok, sampean rebut jago kula. Surak. Suarane gembrat iki. Niki mongso padha bekene, Dik. Hati-hati lho nggih, Awas. Aduh.
Waduh, peting ngeten iki. Waduh, nggih. Pun kula peting sampean pun. Bareng sampean pedeng kula mboten betah ambune klambi. Dik, pun rame-rame, Dik. Seminggu mboten kula umbak klambi. Nggih. Niki nggih. Jagone kula sukaken sampean. Nggih. Tapi mboten gampang mergo kula sukaken lho nggih. Lho, kok napa kok Lho niki enten tebusane niki. Lho, Napa tebusane, Dik? Nah, tebusane satak sawi sejampel suku selawe. Maksudnya napa, Dik? Ngene iku maksude nggih. Nek tak jupuk 12 nggih, manjinge nang taun. Lho, kok saged dijupuk Lho. 12 manjingi teng taun? Lah setahun nak 12 wulan Derek. Oh, Nggih. nggih. Lah lek kula jupuk 30, manjinge teng wulan. Lho, Lah kok saged teng sak wulan? wulan 30 dina. Oh, nek mboten 30 dina mboten kena diarani sak wulan. Mboten kenek kurang. Oh, nggih cocok nggih. Nek kula jupuk 7, manjinge nok dina. Kok saged dina, Dik? Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Oh, tadi seminggu niku 7 dina. Nggih, masih bayaran ya kali separuh mek. Nggih nek ngoten tangga-tangga kula kandhanane, Dik, nek Sampeyan seminggu kan. niku 7 dina. Lah lek kula jupuk 5, Nggih. manjinge nok pasaran. Lah kok saged teng pasaran? Legi paing pon wage kliwon. Nggih. Nek tak jupuk 3, manjinge nok kemanten lanang lan wedok sak waline. Oh, nek enten kemanten lanang, Kudu enten kemanten wedok. nek mboten enten waline. Mboten dadi, Derek. Nggih dhisik, Dik. Nggih. Gen kula niki mboten enten waline kok saged dadi, Dik. Niku lek ngoten digrutuk gaji, Be. Sampeyan niku enten mawon. Wah. Cocok sampean niku, Dik. Lho, yo Niku wis napa? samu barang kalire. Yo napa nyoto lek kula niki. Lah Lah napa napa? rujuk nok wingking sampean niku sinten, Dik? Oh niku pengiring kula, Derek. Wadyabala saking Suralaya. Mbeton apa mawon, Dik? Nah, niku tumbak sing maksude kangge mbabat dalan. Nggih. Dene sing digawa kabeh aran misra lan misri. Oh. Misra tegese kago balik, dene misri kago kari. Nggih. Misri teka wujud bukti makna. Maknane rupa dombolah. Oh. Dom lan depo pikire bolah netepi ular-ular kuno. Jambe suruh sekar bau supaya uruh sekar banjare nini kemanten lan kaki setomi. Lan kaki kemanten. Oh, kaki kemanten. Nggih. Lah peti cilik sing dipekul niku napa niku, Dik? Niku jodang cilik, aran jodang joli jempono. Oh. Tegese wolak-walik sampurnane. Nini kemanten lan kaki kemanten. Napa mawon isine? Gedang minangka sajen. Tegese gegeto lan padango pikire ngajenono awake. Kupat lepet ngluwari nadar, ngluwarno sengkalane netepono agamane. Cidhek rezekine adono. Bela iki. Wah, sampean niki cerdas sampean niki. Dudu wae ngare kula niku. Lah kendhi niku napa maksude, Dik? Minangka wong tuwa, bak kecangking, kotong kecangking, kendi nyekseni lan mundi-mundi. Oh, nggih. Lah niku enten kelapa sing gancet niku. Mulane nek ngapik mantu aja sampe gawe popone wong tuwa. Nggih. Uwet kudu dipepet. Lho ngoten lho. Oh. Jelasin niku nggih. Lah bokor kuntingan niku, Dik. Aja sampe nglokor. Lho nggih. Kudu diuning-uning. Mulane nek ngapik mantu kudu diuning-uning utawa dituturi. Pun diumbar mawon kin mangan pager ngene. Tambah sih tambah ndodro, Dik. Nggih. Lah piring cangkir niku, Dik. Niki lak minangka sewan ani. Alon sik nggih sik. Piring minangka lantaran. Oh, nggih. Cangkir nyancang pikir, lungguhe aran lepek. Duwe gawe aja sampe klepak-klepek. Aja sampe utang nang kancane. Nggih. Umpul-umpul dhisik tegese ngumpulno badane, ngumpulno sanak pamiline, bisa musyawarah. Lepek untung rugi disangga dhewek. Oh, nggih. Niku teges sih, nggih. Nggih. Lah sing letter L niku napa, Dik? Niku Dik arane, Dik. Sing pundi? Niku lho sing letter L niku. Pating grandul dipikul nih. Nggih. Niku jenenge gawangan arane ongkek. Oh, ongkek. Nggih ongkek niku. Mulane ngapik mantu kudu disawang, aja sampe diongkek. Anu ngapik mantu kudu disawang, aja sampe lho nggih bener diongkek niku. Ra enten ta? Mantu sing rodok lutung, dume maratuwa cukup, terus ndremimis malas nyambut gawe. Lho niku mboten angsal niku. Lah sing enten danganane niku napa, Dik? Niku sewur.
Lah maksudnya sewur. Kangge nyuntek toa. Anu nyuwurno awake nek duwe gawe. Lho ngoten lho. Nggih nyuraken nggih. Nggih. Lah isine napa niki? Lho, Oh sijine niki. sing sijine ta apa Nggih. isine? Sijine niki. Sijine niku erus. Tegese nerusno karep, Derek. Oh. Nggih. Lah niku kekep nih. Rumangsa nek duwe sikep dikekep tapi gak marai ongkep. Lho ngono lho. Nggih. Nggih. Lha napa yang niku? Sampeyan niku ana-ana mawon, Napa? Wong mriki pun anu sak durung pun ngapalaken. Oh, nggih. Lah sing letter L niku, Dik. Oh, letter L malih sampeyan niku. Oh niki letter Oh, L. sing dhisik mang pating grandul saiki letter L ngoten ah. Nggih. Niku elir, Derek. Oh niku jenenge ilir nggih. Nggih. Lah tegese napa niku? Tegese ngapik silirane, tembung liyane tepas, tegese titip napas. Mulane nek ngapik mantu milya sing napasi landung. Lek cekak niku mengi jenenge ngoten lho. Lah perlune milih sing napase landung niku gunane napa? Kaop nek mara tuwa acang genine matak-matik mawon disebul cek gelis murup ngoten lho. Nggih, nek mboten nyambut gawe niku saged dodol plembungan bareng. Niku ngoten paribaos. Jenenge bastol kok iki. Lah sing bunder cangkeme ombo niku, Dik, napa? Niki kemaron, Derek. Maknane karon-karonan pokok beres. Lho ngoten lho ya. Kalem-kalem mau Dik. Kadira kok ya leles. Oleh sing Jawa ya ludung. Nggih. Lah sijine sik. Nggih. Sing rodok mblenduk niku lho. Arane Napa niku? kendil niki. Isine klopo. Nggih. Nek wis jendil mari lha opo ngono lho. Lah niku enten barang gepeng katik bunder. Napa niku Niku arane? cowek, Derek. Oh, maknane. Asale ngoten kanca dhewek sakniki dipek ngono lho. Nggih. Lah sijine niku, Dik. Niki dandang, tegese ndang-ndang, ndang dadiya. Nggih. Dandang isi sego, nek dipangan nok weteng marai sesek tur lega. Lah kukusan niku. Kukusan iki ya, Nggih. bisa ngukus derajate. Nek enak aja lali wong tuwa, paribasane gak ana kukus sing tanpa geni. Wong tuwa minangka genine utawa asal usule. Waduh. Pun, Dik. Kula pun ngerti kabeh niku, Dik, jlentreh Dik niku, Dik. Lah ngeten Derek, lah sarene rembug cukup kula jlentrekaken sedaya, nggih. Mula jago Nggih. kula seraken. Kula tumut titip-titip jago minangka anak kula lanang sampean trami jago niki. Nggih, Dik. Sampe Ayo. saksene nggih. Kira-kira niki kula kira-kira. tampane. Ri, Kemana pundi? Lah anak mana di anakku? Bakale bojo kula pundi, Pak? Aduh ya apa rek. Lho ya napa? Wong ape ditemokno kok gak ono iki ya apa ya. Waduh, mati aku. Pamitan sampean ta. Lah lanjut gak pamitan nanti ya. Ri, wis aku kadung koyo ngene lho, Ri. Wirang kon war. Lho temenan. War, Nggih. mantuku, sapari pisan ya. Nggih. Jelas iki anakku iki bilangku. Ya ta? Nggih. Saiki awakmu nok kene ae barik menawar, tak golekane. Aja kuwatir. Ngoten ah. Iya, aja kuwatir. Tetep kula rabi lho. Iya, aja kuwatir. Nggih. Nggih. Sawak wis tuwa metu-metu kabeh metu nang ndi? Ate udan-udan ngene. Lun. Lho. Oh, Aku, bener Dik. ya? Iya. Dengare lungguh kan? Wis gak buatek lungguh. Aku rene gak marani suguhan. Aku rene gak butuh lungguh. Sing penting aku takon. Lho ya takon ngono kan? Nek ono yo ngaku ono, nek gak ono gak ono. Takon apa? Kok apik kon? Lho, kadel apik aku. Lho, kan apik kok apik. Anakku nok kene enggak? Anakku. Lho, sapa kasih ta? Kasini. Iya nok kene. Lho, lah kok apik kon gak laporan bare aku, Lah aku laporan apa penaguhan sip lah. Wah, arek ngomong cemplang-cemplung. Kasini ngene berarti kemanten. Apik tak temokno kasini gak ono. Lho, pun bina tak kandhani. Iya. Kasih ini wis gas setuju nek peno mau-mano oleh Pak Munawar. Iya. Mergo sing lanang wis tuwek. Iya. Atik kasih ini sik durung cukup umur mau kok peno peksa. Lho, masih tuwek mong soge. Lho, Iso ngenakno aku. wong rumah tanggae kan delok bondo kan delok soge. Delok teko paduane jiwa anak iki cinta wong lanang cinta apa dicintai. Wes, Arek iki durung cukup umur, muring-muring lho peno. Pancen kon ngono, sampanye disanu kok kon ngono. Lho. Wis susahku tok kon ngono. Peno aja muring-muring. Nek wetan di kantor polisi. Hah?
Lah sebelah iki lak nggone kantor KUA. Menawa nek kapan meksa-meksa kaya ngono tak repot ke kantor polisi ki lak dihukum. Lah opo kok tak ngomong. Sebab rumah tangga iku ono wete lho. Opo kok tak ngomong. Wong rumah tangga iku ono wete. Perkawinan iku dilindungi oleh undang-undang. Iya. Tapi lek sampe pene melanggar wet, iya. Lu tak repotno lho dihukum peno. Lah opo patpot. Saiki lah iki lho. Ngene lho Pak yo. Ngomong dhewe. Ngorongno ae, aku ki durung cukup umur, Pak. Sampeyan gak ngesakno mbek aku ta yo opo sih, Pak? Iya, nek ngono cocok ngomong nak tanpa kejadian gak mungkin ono perubahan. Nek nek sadar nek ngono ya. Lah iya, berarti napa Pak niki? Anu iki sapa lho? War pemantun daurak-urak. War menawar. Nak menawar untuku. Untuku, mantuku ya. Nggih, Pak. Bener kok kemanti coplok osik apa masalah kok karak-karakan ngene. Lho mboten saking kepingin nang dadi kemanten. Saiki apa? Ya iki kemanten iki. Kemanten apa nak jenggoy? Tuturono, Dik, tuturono. Pernah napa, Pak? Adikku iki. Oh, niki ngeten lho, Om. Wah. Om. Saniki ngeten Pak Munawar nggih. Soale kemanten wedok niki ponan kula. Sik dereng cukup umur. Tadi mboten kula terusaken kali kesampean. Sebab napa? Sampeyan iki nek sampeyan terusaken berarti sampeyan iki melanggar wet. Ngono nak. Untung nek kula melanggar nggih melok ka hukum. Lho mesti dihukum sampeyan. Ono hukume iki. Nek sampeyan terusaken berarti perkosaan lho niki arep dereng cukup umur kan terusno. Iki dilapurno ke kantor polisi mesti diucut kon. Diuyup. Diuntut. Nek ngoten Lek, kula pun sadar. Iya. Sarene niku kula pun kadung kebadut kaya ngeten. Sampeyan dolekaken rondo sing rada mansem ngono. Memel ae. Lah sakniki pun monggo. Tumbut kula mriki. Ngoten. Oke, makan-makan mriki. Monggo. Susul.